patih sing ora. Nek dadi seling karo aku. Apa yang itu akan pakati gitu, Mek? Sewu tak gawe loso Gusti Patih. Kula tansah kemutan lan panjenengan. Ing nuwun sewu saderengipun. Mesti panjenengan duka kelambu. Sambung cambuing peperangan Mataram kalah Blambangan. Apa klaim yen to aku paring duka kowe iki? Catuh yen to iki dino kowe bisa garanti ngingkihake kae ana ing tarap. Ngaten nggih, Gusti Patih. Lugunipun kula sampun makaping-kaping nyemutaken dhateng Gusti Hadipati Siong Laut supados ampun ngantos mbacotaken anggenipun badhe ngrong-rong kawibawan wonten ing Kasultanan Mataram. Ewa semanten sedaya atur kula mboten kadapat ning dipun ubupi dening Patih Jatasura. Mila piyambakipun kobar satemah perang ingkang ageng. Pangapunten rayi kula mboten saged nyapih dumadosipun perang kados mekaten menika. Endung. Apa ing mengkene bisa kelakon? Yen to Mataram sak garing payun. Rubuh mung wong-wong ana ing Kadipaten Blambangan. Gusti Patih, kula miyangka prajurit sandi. Kula badhe tansah budidaya amrih ing mangkenipun kados pundi kaengkenipun Kadipaten Blambangan. Kula taksih bukti kaliyan Kanjeng Panembahan Senopati. Sinaosa kula mapan wonten ing Kadipaten Blambangan. Mila kula nuwun pangapunten saderengipun menawi wonten kentak-kentunipun nggih mindah. Endung. Yen to iki dina aku tak pratundang. Saka prajurit ana ing Kadipaten Blambangan. Nanging aku pitugas kelambu. Yen to ora bisa ngrampungi perkara iki, aja takon dosa ning pengarepan. Kula mesti badhe nderek tanggal jawab. Upami mangke wonten Kawan tumenglu. Agen Sidiamong Sidi Kembang. Sampun kula boktekaken sinaosa wonten ing pendopo. Kula mung tansah dipun ndamana. Nek kula niku wedi perang sirih wedi ing getih. Boten wataking Harya Bendung. Harya Bendung niku mesti ngaturke satriyane. Nyatanipun prajurit saking Mataram sampun gosah base pindha babatan pacing. Wangke wis padha pating gumletak. Tumenggung Haryo Bendung. Panjenengan boten sak watok. Jalaran napa? Sedaya menika kula sampun mangertosi wonten ing sangajipun netra kula kiambak. Menawi Patih Sioranu menika kawon tetandhingan kalih panjenengan. Nggih. Kula pitados sakniki menawi panjenengan saged ngawonake Patih ana ing Mataram yo. Patih Sioranu. Kula pitados kalih panjenengan. Raden, sinaosa Blambangan menika sampun mimpah. Ning tetep kudu waspada. Aja nganti Blambangan katekan prajurit telik upayaning sandi sing gawe ringin Kadipaten Blambangan. Tetep dipun jaga prajurit supados baris punis wonten sakjaipun beteng. Menawi ngaten Tumenggung, sedaya menika kula badhe utusan kalian prajurit. Kang supados jagi-jagi benteng wonten ing Blambangan. Peringatkan monggo sami samekta dadi sapa pacat baris ki mawon. Amun panen, kula niku Urung tak urung bendung bakal cilaka.